teng negara niku nggih enten tatanan. Ngaku wong duwe kegaiban kaya apa, tentang aturan negara pasti kena celaka hukum negara. Ngaku wong berketuhanan, ngaku napa mawon. Tentang arus pemerintahan lho tetep pengen hukum pemerintahan. Niki mungkin dilajengaken sekedar malih nggih Mas nggih. Mboten usah kata-kata nggih. Pun mandine buku. Pak Darno, kula tasik penasaran kali napa Begawan Wisrawa kali Dewi Sukesi nggih. Sing medar napa sastra jendra terus akhire melakukan perbuatan yang tidak dibenarkan. Nah, Wedaran Sastra Jendra ingkang rodok saru menika cubi Pak 30% mawon. Monggo Saru ya ora memang malah pun sampai dadosaken malapetaka nggih kranten niku. Nggih kranten wedaran niku janipun kan boten wedaran umum. Wedaran kapribaden namenipun. Sastra cetha niku tegese jenengan kedah sakniki telanjang bulat. Nah, ditunjukkan itulah nafsu tidak tahan untuk mengendalikan akhirnya melakukan perbuatan yang Betul nggih Pak nggih. Ini ku kitabe lengkap ya Pak. Hati-hati kalian sak ngertos niku saged dados pangruwating diyu. Lah tanpa cetha niku ya langsung ngruwat mboten saged. Utawi ra ngenali sangkan paraning dumadi. Awakmu ya boten ngruwat. Mboten purun ora pantes nggih. Nggih. Datang mriku marganipun kuat apa ora kuat. Niki kula mawon tak tuntasaken sekedhik malih Pak Darno. Bagaimana respon Pak Darno dan Mbah Harjo terhadap banyaknya orang yang ngaku sebagai satrio piningit? Tiang mengaku satrio piningit. Terus bahkan bisa menukar, menyilang antara Ratu Pantai Selatan dengan Ratu Pantai Utara. Nah, satrio piningit nggih munggo dawuh alam. Ini kan namung setunggal. nggih. Dan ini kan terang-terangan kathah tiyang kang mengaku. Berarti ini pengakuan mawon boten satrio piningit tinggal sejati. Karena satrio piningit itu pilihan alam, bukan pilihan manusia. Itu sampun dipun kehendaki kalian alam ini. Nah, siapa dia? Rahasia sampai dia muncul. Jadi saat ini tiang namung sakit meraba atau kadang-kadang memastikan diri bahwa inilah calon satrio piningit. Ini ku rahasia alam. Kados dene mangke dalu jenengan sare niki badhe mimpi napa? Itulah satrio piningit. Napa saged mimpi niki jenengan tentukan. nggih. Bentuk sendiri kan saged kan muncul dengan sendirinya. Nggih. Itulah satrio piningit. Oke Pak. Pertanyaan kedua, kenapa pergi ke dukun dianggap musyrik, pergi ke dokter dianggap biasa-biasa saja? Ya, ini kan doktrin namun dogma tiang simultan mawon. Apakah dokter bisa menentukan sehat tidaknya orang sakit? Apakah dukun juga setiap orang sakit itu harus datang tenggene tempat-tempat sing dianggap keramat, harus mobil dupo, harus memuja setan? Kan gitu sedaya kan ibarat yang sakit itu mencari kesembuhan. Nggih. Nah, tiang itu udah ada panemu piyambak. Lah dokter memang sangat meyakini dengan minum obat ini sembuh. Kan jangan-jangan Tuhan itu pun digentoni dokter. kekuatannya. Itu dukun nggih semanten ugi. Sak ucap sak tingkah pola dukun iki nek bener niki bahaya. Nganggep Gusti Allah. Dukun iki kudu kadang-kadang nggih mandi kudu kadang-kadang ora mandi. Bener. Nek mandi terus kula malah mboten yakin. Iki wis gak dukun malih. Ngerti nek temen iki sek menungso
manusia niku manunggali rasa-rasa. Oke. Pak Meniko, pertanyaan Kagem Bopo, cara menghadapi peradaban baru agar kita selamat dari seleksi alam. Iya, matur suwun. Bagaimana kita cara menghadapi era baru agar kita selamat Saking seleksi alam itu pripun? saking seleksi alam? Kita harus mengestarakan, mengimbangi alam. Nek kita mboten saged ngimbangi alam, aja arep-arep slamet. Kudu iso ngimbangi alam. Alam itu warni-warni. Alam daratan terus pundi? Alam udara terus pundi? Alam lautan kados pundi? Kita menentang arus laut pasti digilas ombak. Nggih. Kita menentang arus udara pasti akan celaka, jatuh dari udara. Kita menentang alam darat pasti celaka di darat. Contohnya pun teng darat niku wonten tatanan. Teng negara niku nggih enten tatanan. Ngaku wong duwe kegaiban kaya apa, tentang aturan negara pasti kena celaka hukum negara. Ngaku wong berketuhanan, ngaku napa mawon, tentang arus pemerintahan ya tetap pengen hukum pemerintahan. Nah, isane slamet, himbauan pemerintah bagaimana kita ikuti, tapi ojo ngunjung waloh, harus punya pegangan tersendiri. Melu ngeloni aturan pemerintah, aturan negara, pegang teguh ini tentang ketuhanan. Manungsa nek pancana percaya Tuhan ku ana, kudu wajib laku berketuhanan. Lah ketuhanan itu yen niku wau kedah saged nimpangi sing jenenge dengki srei jaya petakil, serakah, goroh, sombong, kegeden rumangsa niku kedah disingkiri. Oke, Bapak. Iki enten malih hampir 70% apa yang telah diajarkan di sekolahan di seluruh Indonesia termasuk buku-buku dari Dignas adalah hasil manipulasi fakta sejarah yang dibuat oleh penjajahan yaitu bangsa barat untuk memperbodoh rakyat Indonesia. Respon singkatnya pripun mungkin dilajengaken Pak. Leres ing wekdal sakmenika sejarah niku kathah sing dibelokaken mboten sakmestinipun, tapi mboten saged dereng saged diwedharaken sakmenika. Mergo niki tasih 50% 50%. Persentase wong sing bener ambek wong sing ijek kleru niki tasih 50%. Tapi dalam pengertian sudah 70-30. Sing ngerti ki wis wong 70, sing 30% kurang ngerti. Senajan sing ijek melok nglakon iki 50%. Wis karek 30%. Langsung malih niku mau lho. Ajeng balik wis kemisinan. Nek diterusno wis rumangsa kleru, wis krasa. Nah, di situ nanti apa bisa beliau sampai usia berapa mau kembali ke kebenaran. Nah, juga bisa putus perjalanan seperti tadi. Itu di tengah perjalanan gulung ombak, disapu geni, wonten mawon. Janjane pun kathah sing ngiling.
Mok sing balik urung sepiro wae. Nggih Mas Darno. Monggo. Nggih. Nggih. Niki Pak Darno ditanya nopo buktine nek ajaran Jawa lebih mulia saking ajaran-ajaran lintune. Buktine. Nggih. Ingkang sampun kebukten mawon. Ingkang dereng nggih. Dereng dibuka. Lagi tak buktine mosok kurang bukti. Tentang Jawa niki saderenge wonten agami-agami. Napa diwastani Gemah Ripah Lojinawi mboten mangke tentang Jawa. Sampun wonten. Wonten Gemah Ripah. Napa saderenge wonten agama-agama sanes wong Jawa niki ya ora nyembah Tuhan, babar pisan. Kalau saya nyembah wit-witan, Pak. Nah, nyembah wit-witan sing damel sinten? Gusti Allah. Lah Gusti Allah to. Nggih. Tak sami mawon dadi saniki iki sing sembah napa Gusti Allah napa gaweane Gusti Allah. Apa bendane? Nggih, napa bendane kan sami mawon tetep sing diagungno niku umpami tiyang agami sifat Rahman Rahime. Ingkang tiyang Jawi sing diagungaken niku panguwaosipun Gusti. Dadi aja ngira nek teng ngisor wit sendagep niku terus nyembah wit niku mboten. Nggih niku wau balik teng ngene mat mitekur muji hari alat. Dengan benda seperti ini karena diyakini kalau benda ini adalah buatan Tuhan, gaweane we kaya ngene mendah Tuhan itu sendiri, kebesarannya kaya apa. Makanya dengan hening, dengan maksa semedi sendagep saluku sajugo neng nutupi babahan Songo itu adalah tanda bukti untuk mengagungkan kebesaran Tuhan itu sendiri. Nah, ini kuatir kula sing takok niku ora wong Jawa. Iki sulit cara menerangkan. Nasa sing takok niku wong Jawa. Nggih. Soale mpun derek ajaran iya. Nah, mungkin ngoten nggih. Terus ngeten Pak Darno. Nah, ini prediksi mawon. Kinten-kinten dengan dipindahnya ibu kota negara ke Kalimantan. Apakah Danyang tanah Jawa marah apa enggak kira-kira? Oh enggak Pak niki lho. Niki kita kene dulu. Kali Danyang iku napa? Ibu kota negara niku awalipun nggih wonten Ngayogyakarta. Nggih. Nah, akhiripun dipindah dateng Jakarta. Wonten napa ta lak? Mboten wonten napa-napa ta? Napa-napa. Terus niki badhe dipindah dateng Kalimantan. Wedine tanah Jawa. Napa sing nyepeng Indonesia niki Danyang kira-kira. Danyang niku ngamuk ini lah diusik. Nggih. Lah niku disalahi. Nggih. Nek mboten disalahi ya ora urusane kali negara. Danyang ora dian wedang kok. Kok membingungkan tentang urusan dunia tentang enggak. Jadi memang akhir-akhir ini kan kita ada semacam kayak rekonsiliasi spiritual ngoten Pak Darmo. Jadi spiritualitas itu harus diarahkan ke sesuatu yang bersifat modernisasi, teknologi mengarah kepada kemaslahatan, kebermanfaatan, karya nyata untuk membangun bangsa, bukannya malah mundur ke belakang untuk ngurusi Ratu Segoro Kidul, Semar, penunggalane, ngoten lho maksudnya ngoten Pak nggih. Nah, terakhir Pak, paling terakhir kali Bopo mungkin pesan untuk orang yang tidak lelah untuk menuduh Jawa sebagai ajaran yang sesat, nyembah roh, nyembah wit-witan, nggih, syirik musyrik sak penunggalane. Monggo. Yang Jawi piyambak sebenarnya niku nggih mboten kados sing dituduhaken tiyang-tiyang saking luar Jawi niku wau. Dikira nek tiyang Jawi niku mboten gadah kemajengan. Jadi cara tata cara ibadah biyen kaya ngono ya sing ngono terus monoton ngoten. Dan apa ingat napa Nusantara sebelum negara-negara liya berkembang niku peradaban dunia niku dicepeng pundi? Dicepeng Nusantara.